iso dhuwur-dhuwur ngono mbiyen. Nggih. Apa Mbak Mira mang disi Mbak bawane Mbak. Pekik ki apa? Pekik ki tegese ganteng, derek piyai kakung sing ganteng. Sapa, Gong? Arif Nglumer. Wis. Nono. Amira. Menyesatkan lho. Ngendikane niku wau cakepane Kang olahraga. Oh, salah. Lah iya to. Nggih. Kang olah sanggama. Budaya. Budaya. Ora ngerti. Sing jenenge wong nabuh gamelane padha karo sanggama, saling mengisi. Yen kancane kleru ditutupi. Lah ngono kuwi. Ngono masamu. Ora mungkin kok kancane salah nek kapok kowe, ora mungkin. Tutupi langsung. Ora ya. Pamane sing nembangin delalah kenggaluren, irama kendang ya mesti dikendhoni ben iso engko gandeng meneh. Lah. Mbak Mira suarane mirip kaya Mbak Wiwit Widayati. Ayo. Tenan, Mbak. Ayo. Jana. Nggih. Kang olah budaya. Sawan aneng kutha Huk oper Mbak Wanda Amara. Kaya apa? Disingkat Wanda Amarai WA. Ya. WA itu tegese Wanda Arif Nglumer. Wes, ora ngaku. Ayo. Nggih, Mbak Wanda, ayo. Suarane halus, atine ya halus, ya. Selendang. Hai. Kuning. Saking pundi, Mbak? Kang saking Oh, Mbak Mira, ya. Swara kurang permono. Swara kurang permono. Ning wasesa ngungro. Ngungkrung sinten Mbak Mira? Nggih bendarane. Oh iya. Lah pripun? Kaya anggerene sinden anyar iki kena bahan ya iki. Apik bendarane mbiyen enek ngungkrum sinten Mbak? Kirangan. Ngungkrum Arif Nglumer. Nggih ngoten niku Mbak, napa nggih. Dadi kula nggawe pertanyaan jawabane ngangge tembang jenengan ngoten. Walah. Nggih selanjutnya ngoten niku. Berarti jawaban kula niku wau leres. Nggih. Mboten lepak. Mboten leres ngoten niku leres.
Ning le mangsuli ngangge tembangi ngangge bawa wau. Oh alah. Nggih, ngoten nggih. Hai baleni. Ngungkrum teng sinten Mbak Mira? Ngungkrung marang Bendara. Dyah Sulistya pijer pripun? Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Ya awakmu ndak. Terus tresno sesideman pripun ndak? Ayo. Ayo. Terus tresno sesideman. Mira, ya. Luwih becik patenono timbang pemisahan. Tiang selestio ripang isamudono. Curhat karo aku, ayo. Mambengi, heeh. Aku ngendang males, Pak. Kanca-kanca ra manut karo aku jane. Lah pancen suasanane kaya ngono, aku bingung ae. Bingung aku ae. Ayo, nggih. Mangga. Urip ana kota gedhe Laras wonten YouTube panjenengan.
Bapak Satpam isi Surakarta. Pur ya berekspresi. Ayo. Wanda ya tanpa ekspresi ya wong. Wes musuh model wong wedok ngene wong lanang iso kewirangan. Ayo. Wanda cantik sekali, dhe meneng ae. Isin dhewe. Ayo. Matur nuwun karo panitia sedaya kemawon ing Gandasuli. Wah luar biasa anggenipun paring pakurmatan dumateng kula sak kanca saya-saya dipun dukung sound system ingkang elokipun kados mekaten. Luar biasa menika sonipun. Dan bergas temenanan. Mbah ya wis mare kerasan le nyambut gawe. Mergo pancen pati uripe 60% pertunjukan wayange ditentukan dari sound system. Ayo bener pancen kaya mengkono. Mula kuwi penting kaya ngene baku. Heeh tenan. Elok jos temenanan. Mambengi aku ndodok kotak iso kaget dhewe. Iso double dok. Ayo. Ya kaya ngene nggih nglatih kepekaan. Kaya ngono kuwi. Mula kuwi ujian nggih kanca-kanca jebul lulus tenan. Dadi ora mung gur godhog tok nabuh, ning angon rasa karo adu kecerdasan. Mula kalau mongso wingi kowe kan ngungkut matine Sumantri sampak sesek mongko tlutur. Arepe limbuhan kowe muni Kusumawijaya ora krungu sing nabuh kuwi. Kowe saka Mas Danang apa kae? Jangan teh. Tekan gini gapu apa ya sangono? Tekan gini Mas Deni ya Ayo. Lo penting son cetha kaya ngene penting baku. Ya, jos. Mbak Trihastuti. Sik, ayo Mbak Tuti. Nek ra elahe lono ora. Ayo.
Iki Mbak Tuti engko elaelo terus winong iki terus iki weke sapa? Wah. Gandrung lha yo gandrung iki weke sapa? Yo Tik, berdiri Tik. Wah, artis kita. Tadi malam dia itu enggak begitu semangat ayang. Semangat Pak Yoyo. Ayo. Mbak Tri Hastuti Retnowati saking Ngawi. Monggo Cak dipun aturaken elaelo niki cara lawas ndudhahi mutiara kependhem. Ayo, nggih. Yuk, diaturake. Dados.
Dewi Citrawati. Ngosek. Ora halus kaya. Ya nang gitu tutupan nang. Nah, awakmu gitu tutupan iki walah ora. Iya ilen jembenake kaya ngono dan. Kalau tutupan di spotting nggak Pak? Hah? Kalau tutupan di spotting nggak? Rasah ya. Ya udah. Ya udahlah ya. Aduh dengkulnya. Apa ora jelas aku ki mau ngomong kamu. Dengkulnya. Dengkul. Dengkulnya ngopo? Dengkulnya keju Pak. Oh. Iya. Kan kalau duduk buat tumpuan kan Pak. Jadi dia kayak sakit. Iya. Dengkule kulino ditetesi lilin ya ngono kuwi. Kok lilin Pak? Hah? Kok lilin? Loh, sampeyan ora ngerti to? Apa? Ketika awake dhewe ki awake keju, perlu hal yang hangat. Lah, lilin kuwi kak tetes nek cedhis, kuwi engko woh luar biasa. Oh. Percaya ya syukur, ora percaya ya malah apik. Ayo. Gandrung karyane Pak Anjarani, ayo. Pokoke ngen gara-gara ndudahi mutiara kepenuh. Mau Putri Solo, aku pas layat ning daleme Pak Anom nyuwun prisa kalih pepunden abdi yang mengaransemen adalah Pak Suwito Radio. Wah ya. Duetnya sama siapa ini saya? Oh, AA. Oh. Oh iya. Baik. Iya dah, ayo. Kok tumben panjenengan kok mood nyanyi? Kok mood nyanyi? Ora biasane kowe to sing anu. Hah? Sing nyanyi maksudnya. Sing nyanyi no. Maksudnya mood itu bukan ya Pak. Maksudnya mood itu ini loh, punya keinginan. Nah, suasana hati. Siji ndelok musuhe sapa, loro ndelok lagune aku apal apa ora. Lah gur iki apa jenenge wae sapa lah gur irung bangir gur bangsa ngono kuwi to karo iki piye ngono ki apa. Iya. Oke. Ayo, mula kang ngono yo diaturake yo. Gandrung Winong Nawangsih coba kaya apa yo.
sapa nang alis kandel ya duweku lambe menggairahkan wae sapa nang sing menggairahkan aku bakal jebrot wae sapa nang bokong jebrot ya duweku iki piye wae sapa mestine ana sing duwe iki piye mestine ana sing duwe wae sapa nang iki wae sapa ana sing duwe ini piye wae sapa nang iki wae sapa nang wae sapa ya ampun nang sama ngono nang yang duweku terima kasih banyak angger ngerti winong rumangsa koyo arep nglumer ora ya